Gavo, gagah perkasa untuk kamu. Ini opo nyari so kelemah kayak gini. Orang apa nih? Kapok, njaluk duwe bekang. Pak kapok. Gak tau po. Rokok ebok lagi. Domongi iki ya arep narap. Kira ini lho, Pak. Podo kerene. Lah iya, lah kok njaluk duit e piye? Helai. Kan duit we menang ae. Ya wes to, kayak kali. Aku rokok. Pentek. Prese enak iki. Rokok dingenane prese enak. Kadang buene rokok. Nek kadang ora rokok ngene iki apa-apa arek toke enak ae buat lintingan mbok apa tegesan wis enak ae. Paimun Panglima urusan ngising. Kapok Paimun we. Kok tumben men rene? Ane ngopo? Woi, monggo. lama ya nek kerjaanan gelem ora? Kenapa lho mon beti jak ngene nek kerjaanan ya aku yo butuh kerjaanan ini aku timbane turu lho. Kerjaanane penak ning pabrik gede tenan. Gelem ora? Kerjaanan apa lho mon pabrik apa lho? Enek lho tak didoy langsung rono ae daftar ngelamar. Oke. Ora pakai apa kayak kakang ora ya? Los rono. Udang ora? Ayo tak saya. Mas ayo lho. Ayo udah. Iki lho mon pabrik mon lah kok ning tengah alas ngene. Kae lho. Delokne temono gedene. Ayo. Melu kae kok. Wah, yo melu aku. Wani ora? Wani ayo kita visi ya. Bos. Bos Marzuki. Bos Marzuki. Bos, woi. Bos, woi. Ini Marzuki. Woi. Bos. Kenapa? Marzuki merantau mencari rejeki untuk keluarga yang dicintai. Iki yang mau golek kerja nanti.
Sapa wonge? Iki lho wonge. Pulau, Pak. Bener, Pak. Baru mau sampe cetok nyambut gawe. Pawa-pawaan nih. Iki lho. ngono. Iki sing kerja iki. Kowe, Aku, Pak. Sing kerja, Pak. malam mana nih? Ayo, tak briefing deh. Kita pengen kerja. Ini caranya. Ayo. Dedang kowe iku lho sare kerja ya. Tinggal saja. Oke, siap. Ini iki dino. Sedino pitik ngene iki ukurane 0,11 kilo. Yo, iki carane. Ini ngene. Sepelnya nih. Bisa. No, ukurane ber. Kang dibeli. Sa. Kene. Pak ngono bahan iki. Pepok. Kowe mulai sesuk ya kerja. Soalnya tak delok-delok kowe isih pepak. Makan di biola sanggelas liyane ora kebagian ngene. Iki ndoke samene sing tondoke samene ngondok gemak. Lah usir Pak iki Pak. Iki mulai sesuk tak briefing nek. Nang rumah lihat kerja tangene asik. Aja begadang. Remine wis keri. Lah komplek carane ngene iki. Kalau nonton kita makan nih. Rata ini. Ini kan pablo. Iki luar pamitan. Iya pamitan ya udah. Pamitan ya. Besok kancamu nang kemana melu kerja jantene. Iya. Kowe ngurusi kele, kita kae ngurusi kono ya. Tenanane kerja. Saya kok briefing nek kowe. Ya. Jadi piye iki? Sing dadi tambah? Ora, wis bodho pekak. Kerja sing kono-kono. Cek.